Anji alhamdulillah ngaturaken guging panuwun kang tanpa pepindhan setunggal atur tinarbuka sampun kawedhar kanthi sawanipun setunggal kalih tiga sekawan waranggana ingkang sampun pinilih angai karya wonten ing kalodhangan dalu menika ndereke ing kawigatos sawetawis kunjuk panjenengan para tamu undangan linangkung kala wau sampun paring dawuh bilih panjenenganipun simbahe manten kakung pangapunten kepareng badhe ndereke minggah kasuwun saged kewala paring atur kawigatos saged minggah wonten sasana sepisan malih kunjuk panjenenganipun simbah kakung manten kasuwun ndereke minggah wonten sasana saperlu ndereke ngregaken swasana pangapunten. Barang menjadi kunci wonten ngarsa panjenengan ingkang sampun kaserat asmanipun sepisan panjenengan Bapak Marsam, Bapak Suyadi, Pak Tono, Bapak Sepon, Bapak Nyiro kasuwun enggal lumampah pinuju wonten sasana pagelaran panggung sesarengan kadang-kadang cakra kembang campur sari saperlu hange karya menapa ingkang dados atur pamundutan saking panjenengan warga ing Bapak Masiran Ibu Gabi sak warga. Nuwun sewu duka pangapunten sepisan malih ingkang sampun kaserat asmanipun kunjuk panjenenganipun Bapak Marsam, Bapak Suyadi, Bapak Tono, Bapak Sepon, Bapak Nyiro kasuwun enggal jangkahaken suku tumuju wonten ing sasana pagelaran panggung hiburan saperlu pikantuk kang awujud sampur pakurmatan nguri-nguri budaya sesarengan para kanca wiyaga ingkang sampun samapta cakra kembang campur sari. Sepisan malih timbalan kunjuk panjenenganipun Bapak Marsam, Bapak Suyadi, Bapak Tono, Bapak Sepon, Bapak Nyiro saged kewala ndereke wekdal minggah wonten ing sasana panggung sesarengan kadang-kadang cakra kembang. Yuk. Tuk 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 tuk. Pangapunten ndereke nyadong dawuh kung ingkang dipun kersaki menika kala wau langen beksan. Gendingipun kados menapa Gong? Nuwun sewu. Sida Mukti napa Sida Mulya? Nggih, katampen menapa Gong? Sida Mukti momong ing sakmangki abuk bilih keparenga kanca-kanca ingkang sampun samapta sepisan malih monggo. Niki namung kalih napa sekawan napa gangsal 6? Nggih. Pak Tono pangapunten. Monggo. Monggo Pak Tono enggal-enggal minggah teng ngene panggung niki sampun dintosi rencang-rencang. Pak Nyeto Sepon Yono Suyadi monggo enggal-enggal minggah teng ngene panggung sampun dientosi Nuwun sewu para kanca wiyaga saged dipun sertaken kanthi atur gendhing ingkang dipun suwun Sida Mukti katampen momong keparenga hanglaras sarira minangkani pamundutan saking keluarga saperlu ngiras pantes atur pandaya donga kunjuk pinanganten kekalih
ing pangajab anggenipun mangun bebrayan tansah pinaringan mukti lan enggal pikantuk wujudipun putra putri momongan. Matur nuwun. Tasih kirang 3 keparenga para kanca ingkang sampun katimbalan saged nyamataken minggah wonten ing sasana beksa. Tasih kirang kalih kasemanggaken. Tasih kirang satunggal jangkep 6 cacahipun kasemanggaken ingkang kersa hanjering minggah wonten ing sasana beksa. Waranggana ingkang sampun pinilih nuju sawanipun Mbak Yuyeti Aprilia, Mbak Ria Parwati, ugi saking panjenenganipun Genduk Heni Felicia. Jengkaripun para kanca sedaya kaluwarga ing wis kados jangkep 6 cacahnya para kanca kadang juru beksa handherke satata hangayai karya minangka atur gending kang sampun dipun kersaki sida mukti katampen momong kadang wiyaga saged enggal kawiwitan. Ya as nyata kabeh welingku rina lan bagine aja nganti kembo wujud bandha saklara tandha netra nyamping sida mukti sida mulya. Yuk ya, yuk ya. Ah yuk ya, ya yuk ya. Nyata kabeh welingku rina lan bagine aja kanthi kembo wujud bandha saklara tandha netra nyamping sida mukti sida mulya elai elai anakku sing bagus dhewe tak sekolahke menyang sepuh besok gede bisa dadi guru
takut dangi bocah manis kowe aja pijar nangis dadi bocah sing wasis pinter maca ya pinter nulis Etan kali kulon ya kali tengah-tengah ana sumure etan gemati kulon ya kemati gawe bingung ning ati rasane ser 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 Din kebarang kanthi sagung para pamirsa kagung wiwaha putri kebarang kados ndereke kanthi walik gending walik sampur ingkang dipun kersaki 10 dor Mas Doyi aminangkani atur pamundutan saking panjenengan kang manggugati nuniji saking pepunden pun kala Bapa Masiran selasan Ibu Gambi minangkani sapanjenengan pun para tetangga sanak kadang mitra kadian ingkang sampun kewawok ndereke rawuh samangke saged kasusul saking pangombyong pandherek besat bayame kuning-kuning ya suka teles kodanan sore jes dasar wis kadung tresna ya bune ya tresnaku kang tanpa upama marang sliramu aku tansah setya bunga susah bareng dilakoni marang rahayu ning perayaan ya yuk ya oh
10 dor. Asa yuk ya ha yuk ya ha yuk o o as ha yuk ya ha yuk ya ha yuk as yuk Nyai Ronggeng memang asik goyangannya sinden begen timplak-timplo aduh kendangannya Nyai Ronggeng as yo yen obah medeni bocah sluku Bathara sedayanipun sampun kemarahan minangkani atur pamundutan saking kaluwarga anjih alhamdulillah kalau wong nggih ngaturaken gunging panuwun kunjuk panjenenganipun Bapak Masiran sekalian Ibu Gambi awit saking panjenenganipun Bapak Masiran sekalian Ibu Gambi ingkang sampun kasuwun minangkani saking simbah kakung ingkang ndereke beksa wonten sak nginggilipun sasana nguri-nguri kabudayan Jawi